Ya'juj Ma'juj niki kira asabat ana sing maca nganggo hamzah Ya'juj wa Ma'juj. Ana sing maca tanpa hamzah Ya'juj wa Ma'juj. Ya. Wong kuno nek maca jujo Ma'jujo. Ya. Besok nek jujo Ma'jujo wis metu sangka benteng sing dibuntu dening Raja Iskandar Dzulkarnain. Nah, iki ngaten iki perlu penjelasan. Jud Ma'jud niku nama dua suku keturunan Bani Adam. Jujo Ma'jujo ini podo karo kita manusia. Cuma nek kita iki bangsa Indonesia keturunan anake Nabi Nuh sing saka Ham. Anake Nabi Nuh niku sekawan lanang kabeh. Nomor siji Sam. Nomor loro Ham. Nomor telu Yafes. Nomor papat Kan'an. Lan kan ane ki sing dihanut nangane banjir bandang air bah termasuk kafir kan an. Terus ana sing keturunan Sam, keturunan Ham. Lah Jud Ma'jud niki keturunan Yafes. Keturunan saking Yafes. Jadi jenisnya jenis manusia. Potong-potongannya manusia. Neng sifat-sifatnya podo karo kewan sing buas. Mangan ula. Mangan macan. Mangan gajah. Mangan manusia. Kecil-kecil. Ana sing gedene namung 2 meter persegi ning ana sing nganti 120 meter. Ana sing kupinge karo deseke padha. Dadi nek udan-udan ra usah tuku payung. Niki jin-jin. Niki ceritane. Sementara iki di bentengi Raja Iskandar Dzulkarnain. Tertutup namanya ngalam antara dua bukit yang besar Gunung Armenia karo Azerbaijan. Armenia Turki, Azerbaijan Soviet. Sing bentengi Raja Dzulkarnain. Jadi saat niki Jud Ma'jud wis ora iso metu. Tapi rene Gusti Allah wis kadung ngendika sabda. Qala hadza rahmatum min rabbi fa idza syaa'a wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqa. Besok. Nek wis tutup wancine benteng buntonane Iskandar Dzulkarnain bakale bobol. Besok nek wis bobol, Jud Ma'jud metu. Metune Jud Ma'jud niku bakjane jajar. Sementara santri-santri nek kepengin ngerti saantara keterangan singkat nangane tafsir Sawi halaman 84. Tafsir Sawi juz 3. Jadi metune Jud Ma'jud badane Dajjal. Dajjal metu dike diwei tempo dening Gusti Allah namung 40 dina. 40 dina. Nah, ini keterangan-keterangan hadis. 40 dina. Berhadapan pisanan kalayan
Nabi Khadir. Nabi Khadir kalah karo Dajjal. Pancen wis ora musae. Dajjal iki mulai zaman Nabi lahirin itu. Ana wong lanang jenenge Ibnu Suyaib. Iku dibedhek karo wong tuwa. Kue besok nek rapi bakalé ndanak Dajjal. Terus dhewe mau rapi. Kuatir nek ndanak Dajjal. Tapi nek wis takdir ora iso menghindar. Delalah anone diantep kala jengking. Ini cara kudus muni anone Gus paham ora. Diobati, ditambani, periksa dokter-dokter, orang mandi. Orang waras, tetap loro. Takon karo wong tua mau, kira bakal waras, nek ora rapi. Nah, terus berusaha menghindar sing ati dana. Rapi golek wong tuwa, wong wedok sing tuwi kira-kira umur 80 tahun. Lurus sing kira-kira akal manusa. Ora bakal dana. Sigo rapi entuk wong wedok tuwi. Delalah hamil. Menangis, menang takdir. Ya, jauh kanti keliru, takdir, memang kejam, keliru. Meniku. Gusti Allah Maha Kuasa. Ku tahu si nenek nak karo desi Rekasari ni ku. Protes yang kau kudus. Supaya diganti bahasa ku. Terus diganti. Cintaku yang hilang. Oh, mana lah ya, tak apa-apa nih, tak apa. Kok iso, lo ya tak jarak, mana kok tak jarak, kadang-kadang. Nabi Khadir sipateni Dajjal. Setawet Dajjal diwai kekuasaan jeneng Allah iso mateni terus iso nguripi ning pisanta. Itu Nabi Khadir. Dinggo tontonan di muka umum. Ben aku pora nek aku pangeran di Dajjal. Ngaku pangeran. Padha karo sing Palu, Sulawesi Tenggara niku. Jenenge mati ngaku pangeran. Tapi kewis ketangkep polisi, ketangkep polisi. Jadi pangeran dibuat istilah. Mati, ini mati. Oke. Barang wis mati Dajjal pamer promosi dengan omong. Dia percaya porane aku pangeran. Ono sing percaya, ono sing ora. Ini tak urip namanya. Nabi Khadir di Sabdo karo Dajjal urip mana? Nah, malah ini tentunya niku Gusti Allah paring hasil maksudnya manusia niku padha kafir atau Islam. Nek urusan dunia niku bebas. Akhirnya disangka urip maneh. Takoni karo Dajjal. Piye hadir? Bakjane kowe tak patani terus tak uripi. Saiki kepercayaanmu ring aku piye? Jawab Nabi Khadir, bakjane aku mati terus urip, aku luwih percaya nek kowe Dajjal. Iki calon nabi nih lo. Apa? Nabi. Niki nek jenengan mboten wani niki. Mergo sing aku pangeran selamat. Sing ora ngaku mati. Akhire Nabi Khadir dipateni, tapi matene nganggo digraji.
sirahe digraji. Rakek digraji sithik, mandek lan graji. Yeh, percaya aku Tuhan ora, kowe jajal. Sing ngono kuwi kuwi nganti sigar. Lah, muridno wis ra iso. Ali-aliane anggere ngakoni pangeran graji. Iku dunia keterak jajal kabeh kejaba Mekah Madinah Baitul Muqaddas. Nah, wakila termasuk Tursina. Yaiku Nabi Isa durung medun. Nalika jajal manut Nabi Isa durung medun. Barang wis 40 dina wis tutup wayahe Nabi Isa didhawuhi Gusti Allah. Medun. Tugase Nabi Isa telu. Siji mateni dajjal. Nomor loro motek-motek salib. Salib dipotek-potek sambil memberi penjelasan. Nek sing disalib dipateni iki dudu aku, aku Isa. Dudu. Lah niku diterangake teng Quran juz 6 surat An-Nisa, wong-wong Kristen sing menangi Nabi Isa do iman. Ayate wa in min ahlil kitab illa la yu'minanna bihi qabla mautih wa yaumal qiyamati yakunu 'alaihim syahida. Surat An-Nisa 6. Besok ahli kitab Kristen, Katolik, Protestan menangi Nabi Isa, ngerti salib dipotek-potek Nabi Isa, masyarakat dikon bantu motek-motek, wong Kristen do masuk Islam. Jadi tugas nomor telu Nabi Isa nglanjutake syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa namung diparingi wekdal 7 taun. Ceritane krama mutra lanang loro. Dadi nek ngarane sing ngarane Nabi Isa anake Gusti Allah berarti Gusti Allah mutu. Nah, nggih putu iki. Lucu macam long, sakit. Kecuali Allah dia putus. Lucu. Mulanya di sakit ni. Ada di foyo, iya je. Di sakit ni tidak lain. Sakit. Ah, tak jadi Nabi Isa. Terus gabung karo Imam Mahdi. Terus sakit. Dakwah syariat Kanjeng Nabi nanti 7 tahun. Bakjane 7 tahun wafat disarekake teng makom sandinge Sayyidina Umar. Sing pun wonten niki makame Nabi Abu Bakar Umar. Sing lega siji. Raja Saudi dak wani njaluk dikubur kono protes wong sak donya. Iku ngene Nabi Isa. Kesehatan tunggal. Niki. Buat seterang akikah kangge makome Nabi Isa. Bacanya niku antara Nabi Isa nganti kiamat itu kira-kira 120 tahun. Ini keterangan tentang tafsir Sawi. Ning 120 tahun niku ukuran cepete setahun padha karo sebulan. Jadi kira-kira karek 12 tahun antara Nabi Isa jalan kiamat kira-kira 12 tahun. Terus ana serenge sangka kulon ya. Acarane piye? Kiamat muncul wis ora ana wong Islam. Lah kok iso? Diterangake Gusti Allah ngirimake angin sing silir-silir. Angin soda. Saben ana wong Islam nyerot angin mau langsung mati. Angin silir-silir wong ra seneng.
nyerot ngono nyerot mati ngene kaca di printer awas nek ana angin silir-silir aja mbok serot apa mati otakmu besok besok iki tak apa-apa aku tak nyerot ora apa-apa ora apa-apa iki iki diterangake jadi jut maksud iku manusia keturunan Nabi Nuh lewat anak sing namanya Yafis. Besok nawis metu wau mutai yajud makjud ningkul lihadabin sanggeng saben-saben leng sing dur yang silunaku bodom brusul brusul ku bahasa Jawa Kudus jomet turifak brusul nawis kaya ngono wakta roba sejak banget al-waqtul haqwa padino kiamat. Al-waqtu janji, al-haqku kang mesti benere. Yaitu dino kiamat. Sejak banget. Diperkirake rolas tahun. Is kiamat. Fa'idhan hiya mongkoh dumadianu ta'ikit cerita syahisatun iku domlolok. Absarul ladina kafaru apa piro-piro matane wong kafir gomlolok-lolok gak iso kedek gomuni ya wailana du ciloko kita kot kuna temenono kita firob latina one kelalen min haza saking sinagi ayo kebangetan awak kita kelalen aku gomuni ngonoku maksudnya benti saakeni ngono lho rumane mboten enten malaikatnya akeni mboten enten malaikat itu dinas ya mboten enten wong kafir disaakeni mboten enten bal kunna zalimin dale ana kita ku wong zalim-zalim jeng aku niku ning pengakuan mau wis ora ana gawene mulane kita wong Islam supaya isi sebab isi namanya ngalam jembar ngalam ikhtiar ini selalu nyelidiki niti-niti lakunya kita diwi-diwi ini diselidiki naik wes abek disyukuri semen dan dilurusake maka kepenak luwe-luwe menghadapi dino kiamat itu paham-paham yang nyasar-nyasar itu bakal bermunculan munculan ya. Menghadapi dino kiamat itu paham-paham yang nyasar-nyasar bermunculan itu ada keterangan ini kok ada keterangan lagi itu yang teliti agar nyimpang karo tuntunan Quran dan hadis aja kita ikuti.